janji sabar lan ora kesusu sawahe jembar-jembar parine lemu-lemu wah nek ngene iki rada laras wah nek awake iki dalang wis tuwa sakjane perang terus ora nek mareng ngeklek karo kanca-kanca wis gampang sesuk ya diimboi gaweane ben nek ra ngono ndak do turu ya nek ra jak sampah mun jodo turu lambene tono ana wasis nono lambe janji ontone sak pupuku ora gedene. Yo, teruske. Yo, Surasa teko rek kon. Aku karo mayang bengi jare Pak Tono ra njoh turu apa jek njoh mayang ngono. Jan ngenyek tenan. Ya sak ora-ora. Sak enjo-enjo to lek Tono biyen aku ya mantan mustawlaris saiki ganti anak-anakku ngono. Anakku lanang mbarep kali Joko Dolo iki laris. Ku ya duwe samben campur sari, ya ndi samben adu pitik. Wah, golek nyang pitik Bangkok jantenan kok. Wis takjak lelungane nggon Bangju montore nekan mah kena kantor polisi dicekel polisi celak makane pitik ora. Nah bejaji tenan wis ora apa-apa ning anakku Joko Dolo ki angger adu pitik wis mesti akeh menange. Kuwi golek iwak ya pinter unyeng-unyenge nek ngarep biyen kok. Karo anakku nomor 2 genduk cuplik Sriwarasi wis mulih urung mau. Oh jenenge. Kuwi nek ora apake sing mayang apa geni ben kuwi ora mengestoni pake kuwi. Wah. Kuwi tenan kok ndak anakku wedok kuwi jane aku ora ngelem kuwi ya dosen ana isi Surakarta tenan ya. Sing kakung ora entuk trima nang omah ngopeni putrane wis moyo wis dimulyak karo sing kakung. Gua ning sekolahane ning SD 2 sambi wah Pak Guru Beguru karo nduk cuplik do hormat kabeh tenan lho kuwi. Lah piye muridé dadi pinterke bangsa maca pat nah apa wae sing mimpin ya anakku wedok kuwi. Iya ya. Nomor 3 anakku Surasa iki ning ora ya. Lagi teko. Wah, sesuk belanjane separo kuwi. Lah aku ya dadi RT kok iman dempokan ya enek wong diperlu mantu ati. RT iki ya abot gaweane tenan kok. RT ki esuk tugas awan gotong royong sore nglumpukke PKK nyiram-nyiram warung hidup. Bengi jam 3 mesti digubyak enek wong demenan ya kon ngurus lho. Wis rambut dadi. Mula bote dadi RT kaya ngono. Iya ya. Lan anakku cilik dhewe kuwi anakku Tole Catur Nugroho iki wis kondang laris. Ben YouTube angger channel Catur Nugroho jedul. Nah, aku mayang teko ngendi-endi sing kondang Demak, Batang teko luar Jawa, Kalimantan, Sumatera, batopan. Ya anakku kabeh do mulyakke wong tuwa dadi wong tuwa mung gari melu. Sing endi apa sing gedhe sapa sing cilik? Wah. Nek mbok idolke pinter aku tak melu sing cilik kowe melu dolok aku tak melu catur. Dene padha entuk blonjo kabeh. Ya aku. Oh, kepethukane dalan belanjane tak jaluk tak klumpukke. Tak nggo tuku gelang. Dene tuwae kalung copet nek Banyudana kono jek seneng tuku mas-masan. Lah ya makani copet ya ben ning mah. Nggo sedekah gedhekke amal. Amale Mbah Uti rung gedhe gedhekke amale. Iya.
Ki anakku lanang lore catur iki dadi dalang laris tanggapan oke ki wayang iki ya ndek anakku lanang nek gamelane ndak aku iki. Dan anakku yo Pak gamelan wayang nggon kabeh Pak syuting kabeh nggon rasa bayar. Aning dibayar Mbak Siti 500 syutinge iki. Nek liyane ditunggone dhewe apa entuk 500 kok ya karo nyumbang Mbak Siti kuwi. Ah Mbak Siti mau ngebel-ngebel ae. Ya mau sejuta siang malam. Yange nyarengi Mbak saged ming dalu. Saya Budi Rubiah banget tenan aku pethoki seneng tenan piye kok. Ki njaluk tulung ya Mas mung ngene. Tenan tulung ana tenan. Buru biahe sak bebetan kaya kowe ya. Aja ngenyek buru biahe rasa kowe nyambi bakul ayam ana pasar Sambi kono. Karo Mbak Siti ya bakul ayam. Putrane buru biahe mung loro, putri kabeh lho. Sing siji mambas manis sapa aku urung kenalan. Wo ngono. Nek serampung wayangan iki mesti nomere Mbak Siti dibusak mergone ora ndek hubungan apa-apa. Oh iya. Sopo tau nek putrane Mbak Siti sing dadekke nganten babaran wayangan meneh. Aku ya murah meriah gamelan wayang ndek dhewe sindene mboke, putune, anake. Iki sing kaliya nak mung lek tono karo ning gender kuwi. Kuwi jane ya sedulur jeje bapak liya mbok kuwi. Iya. Iki ndek perlu apa, Nduk? Wah, kosek diteruske wong rampung kok. Oh iya ya. Ki anakku Tatur Nugroho ya dadi dosen ana isi Surakarta, dosen pedalangan, Nduk. Ki malah nempuh S3 karep nggayu dadi rektor. Muga-muga tak dongake bisa kasembadan. Nyatane malah entuk beasiswa lho. Nempuh S3 kok tanpa nganggo biaya nek ora anakku lanang. Kaya ngono iki ya mergo sangka wong tua sing prihatinake tenan. Sopo wong ya, oh tenan ndak aku iki jaman jek nom iki kulino kungkum prihatin nyekar-nyekar kuwi aja nyeparekke nyekar. Sowan leluhur, sowan mbah-mbah ki ketoke ngendikane para pini sepuh ki sing seda ki rak mung perkara raganing sukma kuwi jek. Mulai didongake disuwun pangapura Gusti. Wah, mesti tinggal balike berkah lho. Ndalah duwe kekayaan apa bisa kasembadan. Ngono ya. Aku nek dina Senin ya nyenen, dina Kamis ya. Iya malah biyong biyen gek jek nome kulino ngebleng 3 dina 3 bengi ra tau mangan. Tenan kok ndak aku biyen angger dina sapan dina kuwi ana pirang-pirang nggon Selasa Kliwon, Rebo Legi, Kamis Pahing. Rebo Pon, Kamis Wage, Jumat Kliwon kuwi temune 40 dina kuat ora marang ngombe 3 dina 3. Wah mesti gandane gedhe tenan lho, tenan aku percaya tenan. Wah ngono ya. Sak wis tuwa ora kuat ben aku nganti ditangisi karo Mbah Uti kok. Wis Pakmu wis lereno ya Pakmu. Nek kowe nganti mati aku melu sapa? Aja semang aku ya jek cedak turune. Wali. Wali. Jek Trah Ningrat. Iya, Trah Ningratan. Oh tenan kok. Ala tanpa tenan aku ya putu dalang kondang Suwargi Simbah Gondomarto sing Semarana Pengging kuwi mbahku kondang biyen jaman Ratu Sinun ping 10 kuwi dalange Sinun ping 10 kuwi mbahku kuwi biyen tenan ning disedo wah iki Mbah Martono ora tak sudo ngantuk wis ora nek dalang payu belum mbahku biyen anggere mayang mesti ngantuk mu anak putuku anggere tiru ya ning sekolahane do turu do ngantuk bayo diulang buku mesti turu tenan. Jang kok kanturi bodho dhewe man. Nek bu guru nari karo anakku tuli dokodo. Putrane dunggahke mboten iki. Nek dunggahke monggo mboten saged napa-napa niku Pak ampun mangunggahke pun kajeng. Ya seprene dadi jelantah. Bekot. Ning ngendange lok wah.
putu kuthole bayi kendangane lok tirupake. Iki arep tirumpae nek gending ranjang ngendheke iki. Mbahku kuwi swargi Mbah Martaya Pengging, lah ibuku saka Pengging Ragil dhewe entuk Mangkuyudan Kartosura lho. Bapakku kuwi jejek trah kok sambi kene tenan, Pakku. Swargi Pak Jawa Martara ki ibune iki kok sambi kene swargi Mbah Triyem kuwi tunggale akeh kok sambi kene. Sepuh-sepuh kuwi. Mbah Krama Telek bareng swargi kuwi ya tunggale mbahku. Putrane swargi Mbah Buyut Krama Dirya sing Semari ana semono. Sarian kidul aku ya ndak jemah mesti nyekar dadi aku ki arep wong kuyudan entuk ndemane aku jek trah sambi dadi kaya dene kebo mulih nyang kandhang ngono kae lho Nduk. Oh iya. Mula biyung kerep mendak dina nyang sambi. Ngeteke mbok edol kuwi kok. Iya. Kono diteruske Nduk ndak lali kok. Ya diteruske. Mbok yo neh. Lali ngene. Iki mbok edolok sing nyekar iki bojoku nek tak juk isik dhewe kok ndak teko omah donek-onek aku. Apa aku ki salah-alake wong. Dialak-alak terus. Wah, bojoku wis biang galak tenan kok. Angger jagongan yo budhe rupiah Mbak Siti wis mesti nyantel api terus. Aja ngono to bune kowe iki ditanggap wis matur nuwun. Lah piye Mbak Siti meso ngebek, Pak, nggih jenengan Sinoman mboten mbok kula nyuwun tulung mang pados ki bojoku. Ora sang goleke kowe iki wano tanggame ora arep goleki Sinoman. Nggih ngapunten mboten saged. Ya alon-alon ngono kok yo. Yo bune. Nganggo mandek meneh wong tuwae bola-bali mung mundak mandek kaya ngene tenan kok. Iya kok. Oh, teruske ya. Enggak celak padang aja. Girong Pak Yana karo Dek Aris. Aku arep girong sing sitok cahe jembar-jembar sing sitok. Beda ya karepmu. Memandang suarane numpak bita nang mesium rasa penak momen pun ngono wae ya ngono yang no
sing padha prihatin Jo ngesuk-ngesuk Jo mepet